rasane dhewe-dhewe. Ning kok rasaku beda karo biasane. Isine mutasa tratapan wae. Bawaan setu legi. Setu legi. Setengah tua lemu ginu. Monggo katuran lenggah Dimas Pilarawaja. Mbak Iyu Pramuning. Kok panjenengan gawe kaget ngati putra Dimas? Ki jane ana wigati apa ya Dimas Pilarawaja? Lamrang. Nun, Aku ora bisa mecah. Coba perkara iki blakake ben cetha. ngaten nggih. Yo. Ndara Putri. Kula niku jane mboten mentala. Kula dhewe niku sakne nggih nggih kula tak nyuwun pirsa nggih. Arep takon bab apa? Cara panjenengan sare ndak mboten nate ngipi-ngipi elek ngoten. Yen ngipi pancen aku ora nate ngipi elek nang. Mboten nate. Ora. Ning ya kuwi lho Jlambrang. Napa? Rasaku beda karo biasane. Enten apa? Isine mutasa sumelang, isine mutasa tratapan bae kok Jlambrang. Walah tumus. Kok tumus tegese tumus? Ngeten lho. Kertasana niki dina geger. Tuwa perang ageng lho. Ingkang dados senopati cucuke Ngayuda wonten ing Kertasana menika ingkang garwa piyambak. Lanjenge Raganata. Lho, ingkang garwa kecepeng musuh dipun lebetaken wonten ing Pakunjaran. Kang Mas Raganata. Nggih. Apa kuwi tenan Jlambrang? Saestu, musuhe ora baen-baene. Musuhe ora wong cepete-cepete. Kejem wengis jaduk-duk ceng sama ladeng. Banjur gek musuhe tenan iki sapa Jlambrang? Mungsuhipun ingkang garwa. Lho. Dimas Pilarawaja dhewe to? Nggih. Semingkir Jlambrang. Dimas, Kesinu nek kesinu. jane karepmu kuwi apa to Dimas? Mbak Iyu Pramuning. Kok tegel-tegele marang Kang Mas Adipati Raganata? Karepmu ki apa Dimas Pilarawaja? Mbak Yu sing mesti sing luput ki dudu Pilarawaja ning garwa sampeyan dhewe. Kok bisa gawe apa sing lupa? Perkara layang sesuai wae. Perkara pangkat wakil ratu wae tak jaluk kok ora diulungke. Watake Pilarawaja. Jaluk ora entuk gepuk srana perang. Bojo sampeyan saiki cetha tak lebokke ning Pakunjaran. Dina iki ning sesuk bareng pletheke srengenge saka wetan mesti batak gantung ning alunan. Dimas. Lah niki sing gawat nggih perkara niki. Nak nganti ingkang garwa niku seda matek ya bongkolea. Sampeyan dadi rondo bar to? Repot to? Sampeyan dadi rondo. Nika lho enten ucap-ucapan. Duda kesuwen ora kopen, rondo kesuwen ora kajen lho. Lho nggih. Mula kula mriki nak sampeyan gelem manut kula. Nggih to, tetep kajen, tetep kepenak, cara udan-udan tetep ana sing ngeloni lho. Nggih lho nggih. Terus carane kayak kepriye ta Jlambrang? Wong lanang niku mboten mung Raganata tok. Pisah karo bojo niku pun biasa, pun lumrah. Nggih to? Mboten mung sampeyan dhewe. Pisah karo Raganata ana gantine sing luwih luwih rasa, luwih wah. Lah kok malah aku bingung to Jlambrang. Kok ana gantine luwih rasa jane gantine ki sapa? Lah sinten malih menawi mboten niki. Niki lho mboten kula mboten. Nah aku mesti emoh ah. Dimas Pilarawaja. Lho nggih. Apa tenan kuwi Dimas? Ora kleru tembunge si Aryo Jlambrang. Bojo sampeyan mati cetha dadi rondo. Kertasana pecah.
Ndak cukup mula sampean gelem dadi bojone Pilaraja. Ora usah mikir adoh-adoh. Mboten usah mikir neko-neko. Bakune sing dipikir ya sing ngarepe iki ae. Lho, nak mikir bojo sing wis lunga ilang, mundak marai ngenes, kakean gagas dalane tiwas, ngenes dalane loro dalane pati, nggo eman. Mang-samang, duwe bojo ngoten niku seger. Ringose niku lho. Oh, wong lanang niku nek ora duwe brengos ibarate sayur tanpa garam, anyep jejet. Beda nang kali ngeten iki lho. Brengose kandel cerapang tegas gedhek. Sampeyan diambung saiki selapan dina ijek rasa keri. Lho, ayo nyambut gawe. Nggih, monggo nggih. Kula ning mau ngandani tok nek penak ya dirasakno dhewe kok. Monggo sampean telasno, entek lagi nek ora bojo. Dimas Perwojo. Kok ngono ta unduane Dimas? Nyanti aku pisah marang bojomu saka tumindak panjenengan. Aku terus gampang-gampang nembung seneng marang aku. Arep mundhut karo marang aku. Nek sak liyane aku Dimas, mbok menapa karo atine? Yen aku ora bakal sakulatine panjenengan. Aku ora bisa Dimas Perwojo. Pramuni. Apa? Kleru sampean iki nek ora gelem karo Pilaraja. Kok bisa aku sing kleru? Luput gede jalaran sampean wis pegatan karo sing lanang. Ora pegat urip ning pegat pati. Apa seneng sampean dadi rondo? Luwih-luwih nek dadi bojone Pilaraja bakal kajen keringan. Ngono kuwi mau wis yo kena-kena wae Dimas. Pancen tak regani kakek niatmu kejalan apik. Ning emane atiku kurang condong. Aku ora saguh. Aku ora bisa dadi rondo. Monggo. Iki nggo apa? Gelap. Lho bocah pencilakane. Ora aku ora sudi. Aku ora sagut dadi bojomu. Aku mah. Ayone tampa. Apa-apa no kok geger ngene iki. Alah yo. Wong wedok kok gegere ra karuan. Kowe iki urung tak apa-apakno yo. Engko nek kandheng aku sing cilaka, aku sing kelangan. Kelangan apa? Ya kuwi sing barang sing enak sing tok karepake. Ora lara ora. Tresna ki dipeksa ya rasane lara to Dimas. Coba maju kene. Dadi tresna kuwi nek dipeksa, tresna kae upama dipeksa, waduh Dimas, jan lara rasane Dimas. Pancen bener Pramuni. Tresna kuwi nek dipeksa rasane lara. Nek pisanan pancen lara. Yen kaping pindho, Ping pindho kuwi rada lara. yen ping telu. Ping telu kuwi mbok menawa
kowe tak kok tunggal enak ra kawan. Kuwi yen atine padha karepe. Atiku ora karep kok enak to ya malah lara to. Dasar ayu langkong lang. Durung tak apa-apa kok ngono ki piye? Mulane aja bacot Dimas. Mateng. Golek sak liyane aku wis sepuh. Aku wis ora rasa malih Dimas. Di bojo kok cerewete ra karuan Aku kabare. wis ngene anak telu Dimas wis ora ono rasane apa-apa. Aku ngene anak telu Dimas. Ora ono rasane Wis ora apa-apa. ono rasane. Sing kandha tisa. Kena sing kondo ya aku kok iso. Tak jajale ya. Kok dijajal. Enak ta ora? Nah. Tak jajale. Aduh silap aku tadi aku mati aku. Mati aku. Mati aku. Dimas, iki mau apa kok bokokku disrondol iku mau apa? Mati aku. Lha apa Dimas? Kowe linggih ya ora alon-alon. Apa? Mbok jeloki. Antek peyok iki no. Apa kowe mau? Bokongmu ngrasa piye? Masa disrondol sama ngisor? Grenjel. Heeh. Lamrang. Apa iki? Arak. Marai. Apa bohong? Biarak putih. Sitikan ya, Nduk. Ora sudi aku ora doyan arak kok ngomong berak to. Jarine Jilambrang nek sing wedok ngombe silanang ngombe. Aja karo aku karo liyane aku wae. Karo kuwi. Alah. Iki urung. Nek wis nek malah tanggane ndungu kabeh. Wong wedok kok cerewete ngene iki piye? Yo ben krungu kabeh kok yo. Tak ombene ben saya kuat. Muga-muga ora kuat ngapa-ngapa panjenengan Dimas. Iki nek mabuk kedarung turu ya ra sida. Aisya muga-muga mabuk lenger nganti sesuk ora apa-apa. Turutana, Apa? turutana. Turutana karepmu? Iya, Nduk. Kudu ngapa aku? Turutana. Aku kudu ngapa? Aku ladeni ya, Nduk. Oh, ladeni. Jarang tak kapake. Eloni ya, Nduk. Kelone pijeti. Pijeti. Sing ngendi wae Dimas pijeti. Nek mijeti aku gampang. Nah, carane? Kon dhuwur mengisor. Heeh. Kon ngisor mendhuwur. Siap. Aja ana sing mbok liwati ya. Yen tiba tengah carane? Ya dipijeti. Yen aku wis ya ora. Kon dhuwur mengisor. Tiba tengah sing bisa tangi tak jebloke watu. Mateng aku. Bocah wedok kok ganas. Ben ora kurang ajar karo aku. Turutana. Ora sudi aku emoh. Aja tansah gawe ngel. Mati aku. Iki apa? Kok gedhe ngene iki apa, Jos? Kok greget to? Sing gedhe iki apaan? Awakmu. Ngono. Wis tak drama. Sapri bapak. Lem ya. Mak. Cedak orene nduk. Cedak orene nduk. Ora sudi. Ayo tak keloni. Jaluk kelon to. Pisan ae pisan. Ora sudi aku ora butuh kelon. Yen raga. Aku
nggonku ngrayu karo kowe, nggonku ngrimuk karo kowe. Nanging kabeh iki mau muspra nglempara tanpa guna jalaran aku ora kok rewes, ora kok paelu, ora kok tampa katresnan. Dimas. Upama aku bakal kelakon dadi bojo mbok ora bakal langkung jalaran apa. Atiku sing dipeksa Dimas. Dadi mo Panjenengan tak emotake. ora gelem. Aku rasaku aku ora bisa ngateni panjenengan. Pisan ae pisan. Kok pisan to? Wah, yen nemohke aku yo mau aku rasaku aku ora bisa Dimas. Pisan mo. Tenan. Paman Pelorojo, badhe mang menapakaken Ibu Pramuni, Pak. Ibumu arep tak perkosa. Panjenengan badhe mrawasa kalian Ibu Pramuni. Le. Ning aja kleru tampa ya Cak Bagus. Ibumu arep tak peksa nanging ora arep tak nggo dolanan ning arep tak pundhut garwa. Dados panjenengan badhe mundhut garwa kalian Kanjeng Ibu Pramuni. Iya, Nger. Paman, panjenengan menika dos pundi? Panjenengan menika salah setunggalipun adipati ingkang sugih bondo donya. Menawi panjenengan menika badhe mundhut salah setunggalipun wanita kinarya garwa prameswari panjenengan. Tartamtu rak gampang to, Paman. Terutama le. Jagat menika mboten namung sak godhong kelor. Jagat menika dipun gelar rombok. Kathah bocah wadon sing manis, kathah prawan-prawan sing ayu. Nanging kenging menapa kedah Kanjeng Ibu ingkang badhe panjenengan mundhut garwa, Paman. Kamangka panjenengan ngertos piyambak. Menawi to Kanjeng Ibu menika sampun gadhahi garwa, nggih menika Rama Ragana to, Paman. Le, aku wis wong tuwa rasah kok tuturi. Mergo kowe bocah manut karo wong tuwa, nek perlu ibumu kandhanana kon gelem dadi bojone Pelorojo. Paman Pelorojo, menawi panjenengan bacet badhe mundhut garwa kan Kanjeng Ibu. Kapeksa kula yang dados pepalang panjenengan, Pak. Oh, kowe dadi palangku. Pati, prajurit! Ini! Kula ingkang badhe ngadhepi Pelorojo. Gubernur. Itu mati. Nggih. Purna. Sampun. Ampun apane? Lah, Malah ana pepalange kae Cak Bagus. malah sampean kesuwen kok. Ora jebres-jebres. Bolu ku kesengem. Cekel rangkep. Ya. Pasti masih maju kowe. Iya. Tenanan aja. Tenanan. Ojo disembrono tenanan. Menangno, menangno. Ayo, ijen padha ijen. Iki wis diboto. Ajar. Kocol dikocol. Wonten menapa? Ibune urusi kowe. Oh, ning pojokan. Aku tuh gampang-gampang. Sago,
monggo niku. 4.000. 4.000 nggih. 2.000-an. Yo, kaget. Kowe ade ndupa aku nganti kecemplung. Kowe macem-macem karo aku. Ibumu dipek bojo entuk ta ora digekno adik kok emoh. Bapak. Ora sudi yen to aku demen wong tuwa sing kaya ngene. Nggih. Ora sudi aku di bapak. Ya kesenengan. Hop. Aja operasi ning daerah Telarang. Oh, jumeneng. Sampeyan susah sedih nyawangi kang putra dipun kala. Kangge kebangetan niku sampeyan. Engko karo enek ngene niki anggere sampeyan aturke nggih bar perkarane. Ora bisa batin. Barang maune ora kulaan kok iso. Ora kalong nak bar yo balik neh kok. Cedhak karo anak. Ora aku sing dadi wedok tak dum-dumno. Wah, kelan. Hei, gawa. Monggo. Aku tak cedhak anakku, aku cedhak. Apa kowe? Ayo. Ora 4.000. 4.000 kok. Ibumu tak pek bojo entuk apa? Kula lila pecah timbang kula nyawang menawi to ibu badhe lados kalian panjenengan bapak. Luwung mati. Lila mati. Ajar. Polo. Amano. Kok iso digebuki kula ana. Lho. Jenengan manut mawon. Sampean gelem ngladeni apa mboten? Isih ana wektu kanggo kowe. Wis sayang anakmu. Tresno karo anak. Nek tresno karo anak ora kaya ngono kuwi cah-cahan. Tenan singket semiki ora kena weca nanging kowe. Anakmu nganti babak belur ceklek balunge mergo kowe kuko bakuk perkara ngono wae kok gandul. Pisane gelem apa ora dadi? Ora gelem. Seret gantung. Iki gara-gara botok sak tum. Ngono kowe iso ora oleh. Sampeyan iku nak dadi rondo bakal nganggur. Pager kayu niku nak suwe-suwe kepanasan kodanan gapuk. Wesi atos lho wesi niku. Kodanan kepanasan tek yeng. Sampeyan dadi rondo kesuwen nak tek yeng mbok lho. Aku dudu wesi, aku dudu kayu. Aku menungso. Sing aku kok dadi bojone Raja Prasuti aku dilem. Lila kelangan anak. Purnomo gantung ning alun-alun. Sawang anak tiro digawe.
ana hitungan 1, 2, 3, tampar tarik set set set. Gulu pedhot tengil tengil. Saurunge kowe mati kowe njaluk sangu apa ora? Hei. Arep mati disangoni ora? Nggih. Sangune iki. Sangune. Wong wedok sing kejem ya kuwi. Mengis mentolo karo anak. Perkara kandha gelem Pilorwaja, aku dadi bojomu. Anakmu selamat. Selamat. Mari. Tetep ora gelem. Iya. Garwane Pramune Luari sapa? Oh nggih. Pramuni bojoku. Iki lah apa leh? Kepengin-kepengin wong ae. Gajiman iku. Yo kene dadak kowe manggon yang papan kene Jajeng Prabu. Loh, nggih anakku kono. Yen kowe ngerti lakon iki, yo kene dadak ora kok usah jiwamu. Kowe munggah lara awakmu yo kene. Mas Patih, mang pisahke. Jambrang. Apa? Pilorwaja. Perkara iki dudu perkarane sapa-sapa. Perkara iki perkaraku. Purnomo iki anakku. Kang durung ilang pupuk permuyang iki. Jalukmu piye? Aja kok katutke aja kembeki marang Pakarti. Pramuni. Kuwi tresno aku tenan. Sing kandel sing tetek imanmu ya Pramuni. Agi rangkulan neh kowe tak juwotos. Sing kok sawang aja sapa-sapa ning aku Pramuni. Aku makas karo kowe. Aku ikhlas katimbang kowe dipek bojo karo Bekakas Pilorwaja. Alu wong kowe mapan nanggone Eli ya diaja. Omongane kok blas ya? Slambrang. Ana apa celuk-celuk aku iki paham ta piye? Aja dumes saiki kowe manggon dhuwur. Lah kene. Kowe aja bungah-bungah yen lagi keconggah. Aku lan kowe mung titah sawantah ning lahir den elingno. Mung sak dremokan lakoni kodet ora bakal bisa wal. Lamun temuking mangsa Sang Hyang Tunggal bakal ambabar dumadi bakal ngadili kowe lan kowe Pilorwaja. Sok kapan nang ngadili sok kapan? Titeni Apa? Jambrang lan kowe Pilorwaja. Apa meneh kowe Patih? Yen ngene lidha usahku kena tugel guluku. Omong apa kowe? Mengko angger jam 4 mesti mati kowe. Saurunge jam 4 aku minggat ke Malaysia. Cocok. Cocok. Katimbangan aku kok gantung. Jambrang lan kowe Pilorwaja. Aja katutke anakku. Ayo gantung wae aku Jambrang. Regane to tak jangkar kowe. Mergo kowe wong kalah, aku
wong menang. Lho, wong menang iku ngatur sing kalah. Ya. Nang iki. Jalukamu Purnomo Slamet. Iya. Ya toh? Ora sida digantung. Lah ya toh? Iya. Gampang iso. Neng ana syarate. Apa kowe njaluk dhuwit sing akeh? Ora. Bondo sing tetumpukan? Ora. Yen kabeh ora kowe njaluk apa jan? Syarate siji Purnomo Slamet. Bojomu ben dikeloni Pilorwaja ning kene. Kowe ndelok karo keplok-keplok. Aduh. Jamprang. Ucapmu soyong gladreh. Kaya didrajating bocah bayi. Kok aku apa aku jamprang? Siji. Ya. Ojo jamprang. Salah aku tanganku dienekno. Ojo jamprang, ojo. Kowe njaluk apa butuhe aja nganti kok gantung anakku Purnomo. Hitungan siji iso ilang. Iya. Hitungan siji dadi loro. Iso. Iku lho ngono iku. Ngono apa? Gelange bojoku Botok tumtuman. Ben dipangan iki kowe ndelok karo keplok-keplok apike cah ngono. kowe yo doyan mlak. Nek ana sisane yo heeh. Nduk karo. Ora bisa. Loro. Ojo Jamrang. Ojo kowe pate ngono Jamrang. Aku gantung ngono. Purnomo. Arep kowe kandha ngandar-andarangen ndukur. Iki apa iki? Ayo. Ora ana jawaban kejaba kowe entuk bojomu mbok pasrahno karo Pilorwaja. Liyane kurang Pisan tak kukuwi. Nganti besok tetep tak kukuwi Jamrang. loro setengah. Loro setengah. Loro setengah. Ben ridik. Ojo yo Jamrang. Pilorwaja. Olah, kali ukut anakku salah ngapuranono yo Pilorwaja. Piye? Tak ngapura anak. Slamet saka impian yen bukan nanging layang siji loro bojomu pasrah ya. Ucapku kuwi aja kok padake barang. Ning ucape sawijining pangarsa ora beda kowe dening sabdaning ratu. Datang bisa walah patap saja Pilorwaja. Ngono. Oke lah kalau begitu. Iki jaluanmu. Ngeyel, puguh, telu. Jos. Kowe kelakon ngrasake tir paiting. Kowe wis disi mati kaki Purnomo. Ayo ndi? Lopoke makut darat. Loro neko. Hei! Balik! Batang iki gua pendem ning kuburan. Golekno kuburan kawak sing ora kanggo ora ana wong. Nak mendem sing rada jero kok 3,5 meter. Nak cecek nang njugul aku wedi. Aku nang ana wong mati wedi. Ngoro tuwa mati tak tinggal wong mancing kok. Oke. Wah. Ayo.
nyantung. Bojone arep tak demeni ning nyatane. Raganata Warkot. Warkal. Mboten usah gagas perkara layang. Ora duwe layang kuwasa tanpa kuasane Prabu Brawijaya. Yen perlu mbalelo Majapahit sisan. Ngono. Sisan gawe cara wong nyabrang pun tekan tengah lho. Iya. Ngeten. Nggih. Mbakno kula sing ora nglakoni ning kula melu gelo. Sebabe. Nggih to. Ndek karep seneng wong wedok ora keturutan iku teng ati lara. Bener. Gelo nggih to. Bupati ora Lho. bojo. Mboten sida pikantuk garwane Raganata mboten napa-napa. Wong wis tuwa mawon kok. Golek sing enom, ayu, prawan. Sapa iki? Enten. Lho. Putrane Dongkolpati Anggareksa. Lho. Wis. Niku duwe anak wedok wayu perawan. Jenenge Prasanti. Kabar ingkang kula tampi niku ajeng dados putra mantune Raganata. Niku ora arep besanan. Merga sampean menangan jaluk kandha pegatan. Anggareksa Dongkolpati Ha. arep besanan karo Raganata. Nggih. Anake Dongkolpati ayu. Ayu. Nek ngono aja kesuwen timbalono supaya ngadeg. Kula Iya. malah kesel dhewe. Pun tutup gone. Wis kok. Pun. Nggih. Rumangsa burung teko. Mateni wong ora patek awas wis. Hop. Nah. Ngeten nggih kakekne Raganata nggih. Napa? Sampean kula jak mriki ngerti karepe napa mboten? Sirap, Lho, sirap. malah ora nyambung blas. Sampean kula jak mriki ngerti karepe napa mboten? Mateni wong. Ah, mbok yo sing banter ngono. Coba ningali Ah, mateni wong. Lah kuping laran tok ngene. Mateni wong kula resikane. Ya, oh ya. Tes. Halo. tes, ayo. Lah wis cetha larane mun kula buak. Ngangkel ae aku. Ndoro. Nah, mun mireng Wis sampean kula jak mriki wonten perlu. ana rembelu. Remelu pitik 4.000 mah. Alah. Perlu. Heeh. Ngomongan karo wong pikun. Dikersake ngadhep wonten ngarsanipun sesembahan mongening Jombang Kanjeng Adipati Pelorwaja. Paham? Paham. Monggo. Anggareksa Sing banter ben cetha. budhek ngono. Wah, budhek dagek. Anggareksa Dawuh Kanjeng. pancen sengaja aku nimbali kowe. Lelakon ana ing Kertasana wis ngerti ora? Kereng Kertasana saiki bedak. kok saged. Bupati Raganata tak lebokke pakunjaran. Ingkang bedah negari Kertasana sing Aku sing bedak. Tuwa korban. Nggih ya. Monggo. lajeng perkawisipun napa Kanjeng? Perkarane ku sing baku, kabar sing tak tampa kowe jare arep pisanan karo Raganata. Nggih. Kuwi batalke wae. Urungke wae. Mergo sesuk Raganata tak gantung ning anak. Niku anak kula pun padha senenge niku pripun? Anakmu wis padha senenge? Nggih. Anakmu wedok, anake Raganata lanang. Nggih. Arep daup, arep besanan batalke
anakmu tak peke bojo. Manut ora usah kakean mikir. Nak sampean gondeli korban. Oh, korban tutuke. Contoh. Kanjenge ngersake garwane Raganata, putrane sing jenenge Purnama mbelani. Mati digantung ning alun-alun. Upamane prakanti anakku. Dikersake kanjenge ora ndak aturke apa aku mbok mati. Ora mbok wenehno, kowe tak adahi sak tak won karo glepung telok. Terus tak kowe buakne segara tak nuntuli watu. Oh. Upamane ndak aturke. Tua-tua kepenak. Kecek bondo dunya nak perlu matimu dikijing nganggo emas. Iya. Ngaten nggih Kanjenge. Amargi kula ampun kepepet swasana. Den anak kula niku mangke badhe kula caros. Nek purun nggih bejo panjenengan den kula ampun dipeksa nggih. Monggo reksa. Dawuh. Gelem ora gelem kudu gelem. Ngaten. Ora ana lumrahe Pandi kalah karo Wesi. Lho, eling-eling lho tembung niki. Ya. Bapak kalah karo anak niku ora ana. Ya. Wis nak sampean kelakon ngerabekno ingkang putra kalih Pelorwaja. Sampeyan anak mati ora tak padakno wong-wong. Sampeyan mati dipendhem ujur nang kidul. Lho. Ora malah mesti. Lho ben aneh. Ya yen ngono aku tak bali ya. Monggo. Kepareng Kanjenge